Ceritane ngene bolo, dadi Idul Adha iki aku arep korban. Lah sing tak nggo korban ki wedhusku dhewe sing wis tak openi kat cilik, kat umur sesasi, ku tak openi ya ana ya ini wis gedhe. Nah iki gendeng wayahe korban, aku kepengin korban. Duwene wedhus iki wis tak ikhlaske, tak nggo korban. Dhisik ki wedhus aku tuku wedhus loro tunggal iki. Dadi paijo karo paiji. Dan delalah ki urung sampe gedhe paiji ki mendem bolo. Nah, gara-gara mangan godhong pohong karet. Lah sing siji ki paijo ya aman. Lah sing paiji ki malah mendem gek pas bengi-bengi traweh kae gak ketulungan, gak enek sing ngerti. Akhire dibeleh bolo. Ya wis iki aku arep ngeterke wedhusku tak gawa ning masjid bolo iki karo bapakku ya korban dhewe. Nek nuruti iman ya iman bolo, ning ya piye meneh. Iki jenenge wis baca tak niati. Nah aku wis kepengin korban, ya iki dikorbanke. Nah, muga-muga dengan korban iki mau iso dadi tambah barokah, tambah akeh. Nah, iki masjidku bolo. Iki masjid lumayan gede. Ning desa ning masjid gede banget bolo. Nah, kayak salahke wis do ngetokne wedhus. Salahke wis do dilumpukne. Jane yo nglumpukne mau bengi ning gandeng omahku cedhak ya karepku sesuk ae kok karo pas makan beleh dicangking. Iki wedhuse langsung tak cencang, tak jejer karo kanca-kancane ning sandike bolo. Karo nunggu liyane dorong teko. Ketoke bar suat mau cek padha sarapan. Lah iki yo Mbah Jenggot ki ya korban dhewe bolo. Ki wedhuse ya dijejer dicencang ning sandike wedhusku. Iki wedhus iki cacahe kira-kira nek 6 ya enek bolo. Nah iki sapine oleh loro bolo, mbelah sapi loro. Sing siji ireng terus sing sijine warnane abang bolo. Oke, singkat cerita wis rada awan, wong-wong ya wis padha mlumpuk. Langsung wae dieksekusi bolo. Iki sapine wis dimbrukne karo jagale Pak Yusron karo Pak Arifin. Ki liyane ya enek sing mbeleh wedhus,